Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sahabat Primadona. Lah iki aku kedatangan tamu, malam-malam kedatangan tamu. Penasaran gerung oyak-oyak aku kon ning garasi ae. Ayo bolo. Tak sepilke tamu nih. Sopo to ijane tamu nih? Wah, lah ketoke iki apa bibit tamu nih? Dudu ya? Dudu. Oh dudu. Lah iki oh lah ternyata anu no ketuane serigala rene lho bolo. Lah iki, sapa sing kenal iki mobil iki? Mobile. Oh. Iki oh ternyata iki mobile Jojis. Bolo. Iki ternyata tamune iki lagi anu. Sapa bolo? Ayo. Iki tamune lagi pengecekan unit Primadona sing medium long. Jadi menjaga performa di jalan. Nah, iki. Ayo tak spill ke mlebu. Sik. Nah, iki karo sapa bolo iki? Rene saya mlebu. Oh iki. Tak spill ke sapa iki? Mas Sadi. Ketuane Serigala. Pokoknya unitnya Primadona kabeh nganggo anu Serigala Geng. Jadi untuk performa di jalan biar untuk pelayanannya top. Nah, ini nganggo ASN. ASN punya bolo, Mas Adi. Matur nuwun ya, Mas. Malam-malam tak bawa ke sini. Wes pokoknya tak culik teko Jogja bolo. Luar biasa. Spesial Jojis. Matur nuwun ya, Mas Adi. Sukses terus, sukses. Sehat selalu. Nggih. Nggih. Oh bolo. Iki ternyata baru tamu niki dari tim Serigala Jogja bolo. Wah, luar biasa. Iki biar dicek-cek lagi. Aku tak lanjut ngeceki dulu ya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.